Nah, Rinan bajunya dikali. Mas jajan. Nggih, Bang Mile, Mas. Niki kresek iki, Mas. Nggih. Bang Mile. Nah, Niku kresek. Nggih. Bang Dimuk jambak iki kula hitung. Napa milih teng kerjang mriki? Kula hitung. Go. Milih teng kerjang iki mriki kok ada. Campur kabeh. Campur. Saya balik. Rolas ada. Rolas ada ini 55 kah? Iki kurang anu ning kono. Ini 5. Mas, iki nek kaya telu kaya 5. Anu. Tak terakhir belok ning kono, akene tak. Ndak. Oke. Wis siji. Lah iki bojoku neh piye to, Kak? Rezekiku nek wong juga kene bos. 5, aku kan juga 5. Kalau kita tambahin kilo papat. Ojo royokan. 5 iki 5. Iso ya nek kene. Oh, ya. Heeh. Ora siji. Iki. Heeh. Ini jalan bersama Ya, 5. Buka saiki yo iki. Iki piro enggak pernah ada? Ya 55 kita. Piro? 1, 2, 4, 5. Lalu duwe tinggal KTP. 6. Aku yang nyoteng ya. Iki 6. 6 bos. 6 berarti kurang 5. Berarti kurang 5. Oke. Iki wes. 4, Ji, loro, 6 tahun itu. 5. 10. Terus donat. Donat niki anu sami ya, Mas? Hah? Donat. Nah, iki kuwi dari kono kuwi. Belok nang. Ini kono dari Mas. Dari situ kono mang. Oh. Terus Tahu. Iki mundur iki. ya. Ih, 10. Kalau situ anu sih, kalau Dan toh? Iki gawe meneng sta. Hah? 10. 10. Sing ku tau tenan to. 10. Senane pedes. Wis aku ya wis ya. Wes, ya. Heeh. Ya. Bon, iki dados setunggal. Nggih. Kalau anu, kalau tinggalin. Nggih, nggih. Ya, Kak. Bisa. Pas tekon. Ya. Iki apa lagi? Anu. Kita. Bos. Kalah. Itu piro kan nggih? Anu wis tange. Lebih toh, bos. Pokoknya campur basi tak biasa nih. Mbak Sinta biasa nih. Oh, Mbak Sinta. Iya. Mbak Sinta sih rendah dulu loh, Mas. Nah, nanti. Pinten? Kak, diaturi apa loh? Nek kowe ning terus Mbak Rono campur Iya. Rono. Maksudnya apa, Bang? Mamut. Campur. Saya campur ya? Heeh.
Belanja bos. Wong lanang gak apa-apa belanja. Nah. Kehidupan. Golek vitamin C, golek wong edok. Gak enak bos, yang mending. Nah, tuh bayam bos, tuh bayam. Lanang itu bayam. Kilo bos, kacang bos. Oh iya. Maaf ya kak ya, jauh ya, kalau dekat antar nih. Iya, Kacang bos. nggak masuk tapi pas saya posisi lagi sholat. Maaf ya kak ya, Udah John enak John. udah cepet banget Amin, amin, amin. Iya, 6.000. Iya, iya, iya. Tapi aku nggak ada sana. Kalian aku malih. Masih untuk uang ganteng nggak susu juga 1.000. Ini tabang kok ya kopi ya mas? Lah kok duitnya 1.000 dipinjam lagi. Tetap bu, sabar. Sabar lagi. Nah iya. Nah, susu ya. Biasa tadi kan. Biasanya sampai kali. Lu pindang bos, lu pindang. Rumah. Jadi kita bahasa lagi enggak? Biasanya kan sholat. Ya. Apa nah? Pindang. Berapa Pak Man? Oke, nanti kalau aku ya. Berapa bos? Bos. Ya Pak biasa bos. Angkatan apa? Enggak, nah kalau dos anu besar. Ini ki diajahi ngono to. Tembang loro dodol loro ngono. Kali aku sering gak rene kok. Mau sesuai arene di rene yo. Kali bojoku sing ngajari kan. Iki cakar. Jin ya. Dia cakar sinyal iki. Ya cakar. Ana ngomong. Dita. Ala-ala wong bendino ditantangi. Lah mangkleng aku terusan sopo. Iki to wong iki. Mana mah? Apa biasa papan. Udah cakar. Turu ya, disentek lan. Apa dia? Ya biasa disekne lho. Ya enggak di sana lagi aku terima. Kok piye? Iki lho kata. Anu kumpura. Piye bro? HP kene gak njogo kok. Ya lesu ya to. Apa toh? Dulu tapi jawab. Ya ya. Pesan Mas 12. Tapi dulu ini dia kan Ayo toh kita paling. Wih.
Mbak Sita biasanya gini, Bu. Sinten? Mbak Sita. Sita nggih. Tempe, Bu. Iki ajene sik Mbak Sita. Tempe. Rego bakul. Iya toh. Tempe bos. Lagi apa nih Mbak anu ki kok ngene. Lalan dudung iki lho, tempe iki lho kok malah wong ngene tak. Ana tenan men kok. Cuman dudung iki kok. Kalau 20 deh. 30. 20.000. Biasanya. Biasanya kayak ngono, Mak. Nggih. Loh, wong aja ngono kuwi. Lalah kerawani kon belanja no. Mani nyapa to bronjo. Di sini sini. Isin to. Kan ora samplok ora kan. Sini dulu Mak, amplop. Biasa Mak. Truk bos milih sop-sopan. Guys, sop-sopan bos, sop-sopan. Jadi apa kayak kah? Sop-sopan. Tempe pesek kah? Ya, tempe. Ampun. Bu, iki supaya dibawa. Pinten Mas? Sewu telu Berapa Mas. sih kah? Iki lho, 1.003. nek kowe dhewe kono. Nggih. Aku ora tau belanja mare. Roti. Pinten biji? Kanan. Jadi 10. Ronan iki iki. Ronan ra akeh kok bisa ya. 50 ya. Tahu pinten. Iki. Loro. Gak iso Ya lagi iki lho aku belanja bingung to. Enggak, rompot 30. Aja. Wah, kok. Jeblok loh. Mana tahu belanja kan belanja. Ya bingung. Iki kare apa? Sosopan. Ayam biasa. Ayam sabun. Ayam sabun tumbuk. Metu to. Kare sosopan tok to. Apa? Kowe ndang wong pakai dhuwur. Nah, dia bunyi lah aku nanti kali gua. Gua lho. Kowe ke rumah ya wani ae. Ada apa? Gak Aku ya gak tau malang wong. apa kan kowe ada wong. Apa wi? Karo danuk tata wae. Jadi gak sama anu dikawan, cuman dikawan makan ning ronan. Apa kapan ya? Kawan kan ning ronan mau. Iwake lho. Oke, langsung dulu anu busu. Ya, gandolan ini. Hati-hati sehat. Oke, siap. Ya. Ya apa kak terusan kak? Ah iya. Nah, Jalani tapi pesen tambah. Tambah apa? Butet, tet.
Rasa itu lagi sampai abang. Apa lho? Nah, jadi kan orang kita nyangkut dulu, nyangkut itu loh. Enteng ya, Wi. Dan belum masih tahu kalau yang bumbu. Omong Saprinan lho. Lho, jerik rinan, Jon. Lho kono ngomong. Lah pati lep lho kowe karo dikalah. Keler. Ya ora mung nyimak lah kok. Ngono jere lho setengah telu tak mesti wong we. Turu jam sore sandiku. Oh, Lah kok Terawak puasa. nek kronak turu ya. Gobet kok. Iki apa nih? Yuk, jeneng sengkala we. Tahu tahu. Tahu ning jok, aman tahu. Tahu bos. Alah, aman kok. Tahu aman bos. Tuh, bane iki nek wong lanang apa ora iso ngenggo wakne. Lepo biasanya. Aman bro toh? Sejal toh, sik. Pak menembiyane lho kerupuk lho. Jane apa iku ya apa toh? Alah, Lah kene kono. enteng alalah. Enteng. Kene kono ora iso gocekan sita gocek kae, sita gocek iki. Ya wes, sara kowe, aku nyetir ora sara kok. Ini nak sing nyetir. Iya ya. Apa wae menak sing nyetir? Gimana kau nyetir? Kono aja emoh digeni. Lala omonganmu tak gendani mbok gendani mau piye? Sing anu kuwi didhewekno ya. Iya bos. Jadi aku di ning pasar juga wong ganteng dhewe aku. Nyekat. Wong ganteng, wong Ojo aku nyetinjo adu dhewe. wong pinter. Dulu yang pasar kok bagus. Iku sus anu ya. Iku kowe tak Gone ndi? Oh, ya. Lho kan karo gondengan kerupuk. Tempene ala tempene minggu nek sak truk. Bakal jenengan sekarang. Aku kalau dinai Pak Adi. Apa? Pak Adi lho. Alah gepeng toh. Kayak ngisar kok. Kira apa-apa ngolah plastikan ya. Aman bos, aman. Kangkung. Lah bayame ndi? Di kangkung. Mengamu lo golek kangkung mungkin ora ora nemokno. Kangkung kalau kan jodoh mau Pak kaya. Lho blablo kan aku kan ora tau blonjo dadi karo nggon-nggonane. Iki berhubung aku seneng dijo karo Dika, kalian aku belanja. Belanja wong loro ngeteh mental. Mental turah. Mental turah bos kene iki. Alah kan belanja karo sempakan Pak Wani kok. Alah kok sempakan to ora sempakane wani kok. Lho, bebas jadi aku matur suwun untuk Mbak Jogja nggih. Mbak Jogja aku belanja karo Mbak Dika, Mbak Jogja untuk kita bagikan kan. Ora wong. Kae lho. Iki Mbak Dika. Terima kasih. Kan bagikan Kita. dari Mbak Jogja bos. Oh ya sak cukupe ae. Sak tekane ya. Iya sak cukupe. Sak cukupe. Bos. Gimana? Apa? Oh iya, tetep asa coba pesen-pesen bos delok videoku bos. Nek bosen. Ya. Nek bosen ya di-like tok, subscribe terus digledakno ae. Jadi delok. Bos jadi iki konten akhir apa kene pakai sekian dan terima kasih sudah video berikutnya. Asa salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.